Oh, lah lah lah. Mosok ngono arep ra kena Mas, glu aku ge arep udut Mas. Ketemu lagi Mas, selamat pagi. Hari ini masih pagi Mas. 2 malam ini hujan gede terus, kahanan walet. 2 malam. Keadaan walet Serbonan, wah jos Mas. Banyune kayak kopi coklat, tapi ndak apa-apa. Namanya rezeki ndak ada yang tahu Mas. Kita coba yang penting. Kayak nyemplongke Mas. Wis undelup-undelup Mas. Ayo ambleso, ambleso, ambleso. Walah rasido Mas. Ini sepertinya mau rame ini Mas. Kayak nyemplongke wis undelup-undelup ya Mas. Untuk yang baru menemukan channel ini bisa langsung support biar update terus seputar pinggir rawa pening dengan cara like dan subscribe. Oke. Habis nih Mas sepertinya. Lah ternyata habis tuh Mas. Oke, ada respon Mas. Lanjut dulu ya Mas ya. Lanjut. Kayak gini ya Mas ya. Plung. Sebelah saya itu ada master juga Mas, Master Anwar. Kenal lele ngosek Mas. Wih, kayak nyemplong ke tahu toh ke lumate sepiro to Mas lah gitu. Wah, jan meriah Mas. Pokoknya kene Mas. Top Marco top wis lanjut. Hilang bro. Kaget aku lah gitu hilang dewe Mas. Kok iso hilang dewe kambangane piye ngerti ya biyen tak tekake jalen sih apa tuntang ya bro. Doakan ya Mas ya haup ben meriah nara haup ra meriah ya Mas. Jadi kan aku iso ngomong terus Mas nak haup ora usah nggoi video musik ben ra kena klaim hak cipta Mas. Musik kena klaim wae kok. Ayo lho. Ayo Gus rasa suwe-suwe dandane. Lah. Aduh. Lah kena ra kowe. Lah kena ra kowe. Lah. Dideng. Jien. Iwake pol-polan Mas wis kene. Ngono ane. Aku lho sak jam wis rampung. Saking mumete. Saking ora tak ora. Saking ngawuri. Nilainya 388. Ya apik to. Wah, berote Mas. Wah, iki sepira Mas berote. Wis. Wah, my god. Lah deng. Wah, jan. Jos tenan wis Mas. Iki ditakokke ngaru to, tukang jaring. Aku? Sapa di gon kira gelem ambles kok. Lah, nek iki mbrote jan raja mak jamak. Sakmene brotane ora jamak Mas. Wis jan. Glu Mas, iki namanya nyengkrek Mas. Iki ora sengaja iki saking apese wae apa saking pintere le mancing iki nek ngene iki nyengkrek. Tak uculane mesake nek ora lek diuculi Mas ya. Langsung goreng to. Wes sampe. Wih, nah lin. Des wah tabani. Oke, baik. Lah kena meneh. Lah brote. Wah,
Oh, mang tandane iwak makan ki kalau kambangan ambles ilang, Mas. Berarti nak kambangan ndrong ambles aja di sebelah, Mas. Wah, jan. Kesel masang tok, Lek. Tapi ra apa sah mangan kok. Ulah. Wah, nah iki agal, Mas. Agal, Mas. Kalem. Loh. Wah, wangelmu gawe, Mas. Angel memang tak ajar ya angel to, Mas. Wah, jan. Sak gendeng remuk lho, Mas. Dendeng jos to, Mas. Rene Mas. Oke, lanjut dulu. Dutmu koyo cewek. Wingi aku ngerokok tak tawari to, Mir. Gelong Ora. Loh, weh, berat Mas. Weh, kalem. Iki nyendale iki tenang, Mas. Lho ya to. Deng. Wah. Lho, Mas. Iki ditirake master deng. Ah, kayak film. Wah, kon Bali. Bali, boncos Bali. Lah. Wis, kalem. Weh, iki nyengkrekne ora nih. Aja ding. Aja mesake nak kesengkrek lara e. Nak mangan ra lara ngono ya, Gus ya. Lanjut. Kelola. Wah, lu ucul. Ucul digeguyu wis jan. Ngono kuwi lho Mas wong mancing iki jan. Kelakuane wong mancing iki jan. Kanca-kanca mancing lho ora wong kabeh lho. Kanca-kancaku ngono kuwi nak karo aku, Mas. Wis lanjut. Kene Dut. Kene. Wah, wis sip pokoke, Bah. Gelo, Bah. Kalem. Lah ya to, deng. Weh, ke video ra iki. Lek dodo tak kon rene. Lah glule tak video kowe lek. Oh, lek dodo malu-malu, Mas. Enggak apa-apa ya to. Biasa malu. Oh siap Bah, matur suwun. Mudah-mudahan Tuhan membalas kebaikan Anda dengan sebaik-baik balasan Bah. Itu mboten wis to, wis ora wani ngentekke kula nak karo jenengan. Nggih. Siap. Dek mung domblang-domblong tok aku iki. Nggonmu. Karo Dede Pak Gus. Nggih, Bah. Lah. Mosok ngono arep ra kena Mas, lho aku ge arep udut Mas. Padahal iwake meh tak incim. Kowe nak ra mangan aku udut lho, ngono malah ra sida. Mangan kudu diincim-incim Mas nak mancing karo. Lho Mas, ra sida udut, ra sida ngincim iwak to aku lakan. Wah, iki mastere belum anu persiapan Mas. Bapak nak sekali narik iwake langsung luru.